Panggautanku satemene minangka tani mleni lan open-open raja kaya sapi. Nanging sarehne biyen aku tau mondok nyinau ilmu agama senadyan mung sethithik dening tangga teparo, tangga nunggal desa nganti tekan desa-desa sakiwa tengene. Aku banjur kulino dijaluki tulung ngrumat lan ngrukti mayit. Nalken mimpin yasin tahlil lan uga ngladeni majelis taklim Nurul Hidayah. Sing kegiatane kaya dene maca maulid, yasin tahlil, istighosah lan liyane. Mapane ing langgar ora patiya gedhe ing kulon omahku caket. Mbok Saminah, tangga caket omahku sing uga sregep melu-melu ngregengake langgar. Esuk iku teka nalikane aku lagi ngombor sapi ing mburi omah. Tekane tawan-tawan tangis. Ember wadah konsentrat ndak pasrahake mbok wedok. Sawise rerese awak, mbok Saminah nuli ndak aturi menyang ruang tamu. Nampa tekane mbok Saminah, ya mbok nah, esuk kuwi kanthi tawan-tawan tangis. Aku ora maido. Krana ya durung suwe anggone kelangan anak lanang sing banget ditresnani. Joko Kumala Kala. Anak lanange mbok nah sing jenenge Prihadi iku lagi udakara sepuluhan dina kepungkur anggone mitung dinani malam Senin Wage. Sawise rada lileh aku banjur kondo. Mbok nah rak mesrine wis kulino ngrawi majelis, ngrawi pengajian, ngrungokake dawuh-dawuhe ustadz lan ngalim. Sedih kena mbok nah, nanging aja kebacut anggonmu getune lungane Prihadi. Diikhlaske mbok nah, ben lepas parane jembar kubure, ben entuk nikmat kubur. Kandaku nuturi. Kula ampun ikhlas nak, saestu demi Allah. Semaure mbok nah, dheweke yen ngundang aku sakploke aku kerep ngimami langgar dadi nak. Kadang kala basa lan sok-sok uga ngoko. Mbuh apa karepe aku yo ora tau takon. Mbok nah iku pancen kenceng ibadahe saka pangrasaku. Kula ngertos nak, yen pesthi rejeki lan pati niku sampun tinulis. Manungsa kantun nglampahi. Lagene mbok nah yo ngerti. Nanging gene yo mbok nah kok ijik muwun wae. Sajake kok ora bisa ngikhlasake lungane Pri. Aku nyekseni, Mbok. Pri anak mulanang iku bocah sing apik. Sregep ngibadahe, ora kakeyan gunem. Mbangun miturut kelawan wong tuwa. Aku yakin, Mbok. Anak mulanang iku wis tentrem ing kanane. Dadi aja kok reridu kelawan tangismu kuwi mau. Mbok nah meneng sajak gendeleng nuli mbacutake kandhane. Nak,
sawise pitung dinanan nganti saiki-iki aku kok diprimpeni terus kalih priniku. Saben wengi ora tau gotang. Dadi aku yang meksa kelingan terus, Nak. Ngimpi kembangnya wong turu, Mbok, Nak. Kandaku. Ning mosok saben wengi to, Nak? Jenengan diprimpeni pripun to, Mbok, Nak? Pitakonku sabanjure. Tole priniku sajaran. Turene lungane niku pengin dikanteni kembar mayang. Semaure Mbok Nah karo ndingkluk. Aku meneng ora nyambungi rembug maneh. Bingung kudu nyauri kepriye. Nganti pekasane Mbok Nah pamit ninggalake omahku. Dilalah kok ndadak nganggu kepikiran barang aku iki marang swargi pri. Wewayangane kok ya terus kegawa ing telapuan mripat. Sawise Mbok Nah moro menyang omahku iki mau. Saben bubar sembahyang, mulo tansah ndak kobrake ndongaake dheweke. Murih pri langgeng ing kanane. Prihadi. Jejoko bagus. Bocahe menengan. Anteng, sregep ngibadah. Sak ngertiku bangun miturut marang wong tuane. Anggone tinimbalan ngayunan iku mergo nandang loro. Dadane krasa ampek mbesesek. Awake panas banter sawetara dina. Dirawat ing rumah sakit. Nalika awake wis rumangsa rada kepenak banjur njaluk mulih. Bareng tekan ngomah, sesuke malah tinggal donya. Nalika aku ngrukti jenazahe, nalkenake yasinan nganti pitung wengi, ora ana perkara utawa bab-bab sing nyolowadi. Kabeh lumaku kanthi wajar lan lancar, normal. Malah ndak sawang saka praupane nalika aku ngulesi ngafane pri sajak kaya wong turu angler. Aku dhewe uga banjur kaget. Nalika wengine aku uga diprimpeni swargi pri. Dheweke teka ing impenku nganggo kopiah ireng, klambi koko putih lan sarungan ireng. Kaya biasane yen dheweke majelisan ngono kae. Sakjane ing sajrone impen ora kandha apa-apa karo aku. Mung mesem banjur maklap. Panyawange marang aku sing dadekake aku dadi mikir. Kok sajake pri kaya arep kandha ning kandhek. Kok kaya-kaya bener apa sing dikandhakake Mbok Nah? Perkara kembar mayang. Senadyan dheweke meneng wae sajrone impenku kayane arep muni lan embuh gene yo aku kok dumadakan duwe dudutan menawa dheweke duwe penjaluk kaya sing dikandhakake Mbok Nah marang aku. Mongko aku dhewe duwe penemu menawa wong kang wis ninggal iku duweni penjalukan sing aneh-aneh kaya sing jare penjaluke swargi pri marang emboke. Kadang kala iku saka pakartine jin ifrit ya iso. Jin sing tansah ndampingi pri sing praupan lagak lagayane jibles pri. Aku pancen ora gampang percaya marang bab-bab kaya mengkono kuwi. Krono seprono seprene aku ngrukti jisim, ngrukti jenazah, durung tau meranguli bab kang aneh. Umpomo ono cerita-cerita miring sumebar ngenani jisim sing tak rukti, saka rumangsaku kabeh yo mung manjing cerita.
Aku dhewe sadurunge malah durung nate nduweni pengalaman sing aneh-aneh. Nanging embuh kene ya swargi pri iki kaya-kaya isih nglibet wae. Senadyan aku ya durung tau ngerti mung saka perasaan lan rumangsaku dhewe kejaba liwat alam pangimpen. Apa penjaluke njaluk dikancani kembar mayang kaya sing dikandhakake mbok nah kae kudu diwujuti. Aku bingung. Ing sawijining sore, Warsito kanca kentele swargi pri mara menyang omah. Tekane nggawa cerita semu wadul. Menawa Warsito kerep ngimpekake pri. Pri njaluk supaya lungane dikanteni kembar mayang. Pri niku jane rak empun kepengin rabi tole. Kandane Warsito ana ngarepku mbukani anggone cerita. Kula nate diajak rembugan perkara niku. Rabi karo sapa? Isnaeni le. Apa ya naeni nanggapi? Pitakonku. Enggih le. Kok kowe ngerti? Aku takon maneh. Lah kula kerep dituduhi lan maca SMS le. Intine naeni purun kok le. Malah pridiken nyambut damel sing temen nyelengi padosangu kangge ningkan le. Aku unjal ambegan landung krungu kandhane Warsito sing kaya ngono kuwi. Sabungkure Warsito, aku mikir-mikir. Nyoba nggotak nggathukake lelakon kang ana. Mbok nah lan Warsito kok jebul padha. Padha dene diprimpeni swargi pri. Lan uga aku mestine. Mbok nah yen ketemu aku isih wae kondo. Menawa pri isih tansah mrimpeni njaluk lungane dikanteni kembar mayang sing dadekake aku sangsaya gumun. Naeni dhewe uga malah wis crita marang mbok wedok sing intine crita uga padha karo sing diceritakake mbok nah lan Warsito uga panggraitaku dhewe nalika pri teka sakjerone impenku. Masa iya ana wong wis ngadep gustine duwe penjaluk werna-werna. Sedeng mikir nasibe dhewe ing kanane wae embuh kepiye. Aku bunek lan jibek. Aku rumangsa ora bisa mutusi dhewe perkara iki. Mula tinimbang mengko kleru ndak niati sowan menyang pondoke bapa guruku. Ya bapa guru sing muruki aku ngaji mbiyen. Aku sida sowan pondok temenan. Ninggale Prihadi nganti tumekan impene Mbah Nah, impenku, impene Warsito lan Naeni sing surasane padha njaluk dikantani kembar mayang ndak aturake ana ngarsane bapa mursid karo ben enggal antuk kerampungan utawa pepadang. Ikhtiar apa kang bisa dileksanani dening kulawarga sehingga pri ora tansah mrimpeni wae. Dawe bapa mursid cetha trewaca supaya penjaluk ngenani kembar mayang iku diudaneni dituruti. Nanging sadurunge kembar mayang iku kapendhem luwih dhisik arwahe pri kudu didongaake. Semono uga sawise kembar mayang kasebut dipendem, dikubur, arwah pri uga kudu didongaake kaya lumrahe wong ngilim donga ngono kae. Ning kabeh mau ya mung dapur mbudidaya. Perkara asil kabeh ana astane Gusti Allah. Ngendikane bapa mursid sadurunge aku nyuwun pamit saka pondok mulih menyang omahku maneh. Tekan ngomah dok, aku langsung menyang omahe mbok nah
Wanita kang wis setengah tuwa iku rada kaget nyumurupi tekaku. Nuli ndak kandhakake ngendikane Bapak Mursid marang Mbok Nah. Cekak cukupe, Warsito ndak perintah marani Bagas sing kulino ndekor ana nggone wong hajatan mantu. Tak kon gaweake kembar mayang sepasang. Ngarepake surup kembar mayang iku wis kelakon dadi. Wengine dianakake kirim donga kanggo arwahe Pri. Nanging ora ngaturi jemaah utawa wong akeh. Cukup aku, bojoku, Mbah Nah, Warsito lan Naeni. Lagi entuk setengah anggone maca Yasin, Naeni mingsek-mingsek. Tangise ora bisa dibendung. Nganti kirim donga rampung, tangise isih durung uwis. Dicedhaki, direh-reh, dineng-neng dening bojoku. Panggah isih mingsek-mingsek. Karo srikutan ngelapi luwe, Naeni nuli nyerahake HP-ne marang bojoku. Dibukake pesan masuk SMS. Isih durung dibusak SMS saka Pri marang dheweke sadurunge tinggal donya. SMS mawa surasa tresna. Mangkene munggah sedhithik ukarane SMS sing kober ndak waca. Aku arep lungo adoh ni, apa kowe saguh ngenteni? Ya mesti wae to Mas Pri. Ning aku ora bali iki. Lunga kok ora bali iki nyang ndi? Yen butuhe wis cukup rek ya bali. Yen ora bali, aku jaken sisan. Ning aku lamaran dhisik nanggone wong tuaku. Kabeh sing ana omahe Mbok Nah mbrabak maca surasane SMS kuwi. Nah ini wis lileh. Dituturi akeh-akeh dening bojoku. Wusanane uga bisa nampa kahanan. Bisa ngiklasake lungane Pri. Sidane kembar mayang sepasang sing siji ndak pendem mepet kuburane Pri Hadi. Sijine tak gawa mulih. Tak gletekake ana pungkuran. Wengine mbaleni kirim donga maneh kanggo swargi Pri. Kahanan kula warga wis wiwit tentrem. Wengi-wengi sabanjure Pri wis ora mrimpeni maneh. Mesthi wae ora merga kembar mayang sing tak pendem jejer karo kubure. Nanging aku percaya kabeh kuwi karana kersane Gusti Allah Kang Maha Tunggal. Muga Pri lepas marane. Jembar kubure dinaku pangerane kasuda dosa kaluputane kawuwuh ana ganjarane pinaringono nikmat kubur ayem tentrem sekabehane rahayu sagung dumati matur nuwun.